Gimangke riyen niku, Mas. Nggih. Tileme enten pawonan. Pawon. Nggih, pawonan niku diceker Mas ampune niku. Nggih. Niki sahabat tumang. Tumang. Tumang niku pawonane tiyang. Oh, nggih nggih nggih. Sing kados damel tilem kucing jaman riyen ngono kuwi. Nggih, ke pawonan. Tilemnya teng ngoten niku. Nggih, pitung dinten. Sak derenge nglajengaken mirsani video sak jangkepipun, kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados mboten ketinggalan video sak lajengipun. Kagem kemanfaatan video menika, monggo dipun like, komen lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo donya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Berarti nggih nate adepan kalih Gus Maksum, nggih. Nate Gus Malik. Gus Maksum Malik. Gus Malik. Nggih. Nate nggih. Nate. Berarti jenenge beguru kalih Gus Maksum riyen. Malik niku kan nate ngriki riyen. Gus Malik nggih. Gus Malik nate riyen. Nggih. Jampes to niku. Mati ngoten ninggal. Mbok ninggal. Ninggale nang Sumatera nglatih nggih. Pakar Nusani niku, Mas. Nggih, nggih. Berarti jenengan sing kan dulure Gus Maksum. Nggih. Berarti jenengan sing ngajari Gus Malik. Nggih. Anu Gus ora ngajari Gus Malik iki. Pripun? Malah anak buahe Gus Malik iki kon ngisi aku jaman semono kuwi. Dikengken ngisi jenengan den Ponorogo mriko kan iki demo. Ngulang ngendika kan mriko kan kathah bae. Esa. Esa nggih. Demo Pakar Nusa. Nggih nggih nggih. Jaman semonten. Florian gerahan kula kan apik ngono Mas. Nggih. Kembangane ya apik. Langka. Nggih tasih kemutan, Mbah. Mumpun rada kesupan. Pencak dul. Enate anu tumut tumut ngoten niku. Teng undangan-undangan ngoten, Cam. Nggih. Mbah jenengan riyen jaman Gestapo nggih tumut. Mboten, kula tasih ndadek nyu, tasih enten Sumatera. Loh, berarti jenengan jaman Gestapo malah teng Sumatera nggih. Nggih. Kula bar mbeguru silan niku teng Sumatera, Mas. Teng mriku teng napa? Nah, nggih brantu anggar golek dhuwit rencanaku kuwi. Nggih. Buru-buru. Nggih. Arep golek kiriman dhuwit isin mulai. Nggih. Buruan deneng, Mas. Bareng nu neng kono antarane telung sasi ndak kelontang kelantung mingkingoni uang Mas. Gye. Tutuleh nama gini neng kono gini ane bende Pak neng Blintang. Gye. Neng Desa Kuningan nu. Neng pertunjukan silat. Gye. Bende tung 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 nanti sore jam sekian ada pertunjukan pencak silat. Jut perantuan-perantuan kuwi, grup aku kuwi ndilo ngono Mas. Nggih. Sing iso ning anu kan ming aku. Ngapa nyak kancaku kuwi ndak oleh. Ojo lho. Pentangi ning kene ora dolanan. Aku mlebu ngisor ngono lho Mas. Nggih. Bobol pak ondo liyo. Jenengan minggah? Munggah. Terus pribon. Mainku apik Mas ning ngono kuwi. Lho, berarti jenengan nggih tempuk kalih tiyang. Nggih, tiyang riko. Berarti nggih 1 lawan 1 ngono. Nggih, 1 lawan 1. Terus pripun? Main kula apik antare kok nggih apik, bareng ten kula ngetokne tiyang niku ping kalih, Mas. Ngaune tiyang ngoten nggih. Ngcalne nyang ring, kok ring kan jebring. Pernah sing genteni ya tak uncalne kula mbadek carane ping kalih. Nggih, nggih. Tak uncalne ngono medun. Jaman kan kalau pojok ini ngoten kan buatan angkat tangan deh. Iya. Panggah terus ngelawan. Kayak peluang ngantem di mondur Mas. Tak nenek ini kan muncul ini ngono. Bareng no esok aku digulai wong telu mah yang gon kuwi pondok aku. Iya. Gue birang kabeh. Iya. Buatan terima. Buatan kan anu ngantri kok kantor pulangan. Iya iya. Pulangan pun kalih wulan ngoten. Kan bantu. Oh, malah kan bantu nggih. Lah niku beto berang jenengan mboten kan? Mboten nang mriku umum Mas. Oh, ngeten. Terus akhire angsal kerja. Kula niku ajeng-ajeng ngajeng Mas, suwi-suwi nang arep.
sing nglatih kan kalih mbunan nggih yeah. Kalau dangu-dangu kula enten manggone ning arep Pak Agus Cutan. Berarti jenengan dados pengarepe nggih? Nggih lajengan. Nggih namine nggih Pencak Dor ngoten. Jaman semonten nggih mboten. Nggih mboten Pencak Dor anu Garuda Milar. Garuda Milar. Garuda Milar. Nggih. Garuda Milar. Berarti niku perkumpulane tiang pundi Sumatera. Sumatera. Nggih. Sunda maksudnya. Lek Sumatera niku kan terkenal kali niku to, napa ilmu manusia harimau niku to? Heeh, seje Mas. Kali grup kula niku seje ilmu. Tapi ilmu manusia harimau niku jenengan nate nyemerpi mboten? Nalikane teng Sumatera riyen. Mboten. Mboten nate. Mboten, mboten. Lek macan gimbonge jenengan oh senes karoman ya. Senes. Senes ya. Nggih. Berarti nggih murni mlebet teng ngene. Nggih mlebet nggih. Pemainnya emosi ngoten ngene jenengan iki cilik lho Mas, nuwun sewu. Buatan kok. Ageng ngoten mboten. Buatan ageng mboten. Contoh nyitas ngono. Nggih nggih nggih. Nek untuk kula iki kan rusak Mas, wis rusak. Iki tangge ugal-ugalan ngono. Lha loh berarti nalikane jenengan nesu riyen lek nganu nggih wonten siunge ngoten. Nggih, siung wonten Mas, siung. Kula niku siung kula ta. Papat Mas. Sekawan. Nggih, nggih wancip ngoten. Tapi medale namung pas nalikane nggih kula piyambak semerep. Siung kula niku. Nggih, nggih, nggih. Kulo pesing semerap. Nek jenengan mboten semerap. Siung. Ngeri-ngeri. Ada pertanyaan lagi Om Haji Saka? Nek melake mawon pun seje Mas kalih. Alam asline nek empo dugi. Nggih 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 nggih. Lelekan pun beda. Gampangane wis. Berarti napa nggih? Suasanane pun beda ngoten nggih. Atmosfere beda menan. Wong riyen nate di rukyah Mas, di rukyah. Nggih, nggih. Nggih, teng Pak Haji. Niku pripun? Ping kalih niku teng Bono kalih teng Bono kalih tenan. Sidem. Reaksine pripun jenengan nalikane di rukyah niku? Wong kiyaine niku kula kebat to Mas, tak junjung ngono iki. Malah jenengan junjung. Nggih. Kulo tasih dicenuke, tasih iwacane anu nika nggih. Ayat-ayat sing angel-angel niku. Terus jenengan kebat nih malah. Nggih, kulo kebat nih karpet. Mboten siyos nah akhire nggih. Jenenge nyotone kondang begagae iki kulo tantang. Nggih. Jenenge nyoto. Niku nggih tiyang Pencak. Nggih ning nggih nggih anu niku. Tiyang rukyah nggih. Nggih. Pripun akhire? Mboten panik. Mboten panik. Wedian iki. Edan yang gonku alah ya aku kiai. Berarti niku efeknya loloh nih kok nggih asline. Dukung, dukung panjenengan nggih ngaten niku. Lah menika ilmune jenengan kados loloh niku jenengan lunturaken pripun? Lunturaken nggih. Pripun carane nglunturne niku? Mboten napa mboten nate didamel akhire luntur piyambak ngoten. Nggih luntur piyambak. Luntur piyambak nggih. Mboten didamel, mboten dipakan gampangan. Nggih nggih nggih. Oh nggih, berarti riyen napa bare emosi ngoten tek pitik jago tunggal. Ala jagone nek kalih dosa luweh Mas. Jago gedhe-gedhe mboten cilik. Nggih nggih nggih. Nggih makani niku wae. Nggih. Purune nggih sing tasik urip ngoten nggih. Nggih nek mati moh. Nggih sami kalih macan berarti nggih. Kula ni menek enten iki mboten pecah Mas. Pawon gendeng niku kok iki mboten pecah. Dan niku napa ilmune niku? Nggih niku. Nggih sami macan niku. Macan mboten pecah ngeten niku. Gendeng elek-elek niku. Kados meringankan tubuh ngoten berarti. Nggih nggih. Berarti yune jenengan riyen nggih kados macan ngoten. Sini.
lek menawi Melayu ngoten. Melayune. Nggih banter, banter. Banter. Namung Trengginas malih. Trengginas upama sampean pukul ngoten nggih. Nggih. Jenengan sing anu manrien ki ngono. Oh, refleksi. Refleksi. Nggih, nggih, nggih. Refleksi luwih cepet ngoten nggih. Wae roh sampean anu ki kok roh ngono ae kowe, Pak. Nggih, nggih. Intuisi. Nah, jadi apane ngono ki? Arep dijotos wis kecekel dhisik ngoten nggih. Nggih. Wong kula niki asal undangan nggih. Silat niku teng Ngares, Mas. Nggih. Musuh kula niku sarungan. Nggih. Kados kiai ngoten. Nggih. Tasik jareng prapalan tasik salaman niku kethukula pun dis. Suwe mencelan, Mas. Kula kan medhun. Teng ini penonton nggih okay. Sing medun sinten ne kula kan medun nggih okay. Ndak iso jawane oh mboten angsal maksude ndak iso oh sampean sing gak iso nggih diremehne ngoten nggih terus akhire niko rak bar salaman kan prapatan Mas mubeng nggih padha tempat ra ngono ya nggih padha kuda-kuda ha kuda niku kula jawil iki Mas nggih ora roh. Jangan jauh betul. Betul roh, nggak ceru. Ketian lagi. Nggih. Namung niku tak langsung nge. Kau. Napa ditutup nih malah niku nganu nih. Buatan wani ya, ceng anu kulo. Nggih, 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 nggih. Pun loro nih. Berarti macan ini kau sih betul. Duka. Pegel, banyak pegel dia yang ngono coba. Nggih, nggih, nggih. Kulo betul kau, betulnya lo jani. Pegel. Berarti lain jenengan pegel ngoten otomatis mlebet ngoten. Nggih, otomatis ya, Mas. Ngawuri. Kula gampangan pegel lek kalih bojo. Aja. Kula cucu-cucu kecakon. Ya kuwi. Ba. Tenan, Mas. Bingung kuwi ya aku dhewe ndak anu, Mas. Nggih. Biyen ki awale ngono lho, Mas. Ya lolowan kuwi. Berarti niku napa nganu menawi napa nggih? Pengendaliannya saking sabare jenengan ngoten nggih menawi. Nggih sabar, nggih disabar. Lek mboten sabar ngoten berarti otomatis mlebet ngoten. Nggih mlebet. Niku. Nggih nggih. Coba cah saiki wangune abot mandane sing kelar njaluk. Nggih. Lakone. Lakune niku sing angel mah. Nggih. Lelampung cengkaruk ketan niku to, Mas. Berarti jenengan terus ndamel cengkaruk ketan niku. Mboten. Kangge syarat niku pitung contong, pitung contong godhong nongko Mas. Niku sing damel ngangsal mam, ini. Damel mam. Nggih, nggih. Damel lelaku angsal macan gembong niku wae nggih. Pripun niku? Pitung contong. Pitung contong 6 5 4 3 2 1 lepas. Berarti 8 dinten niku? Nggih. 7. Pitung dinten nggih. Pitung contong. Terakhir satu nih, gimang ke Rian nih Mas? Oke. Tilemnya enten pawonan. Pawon? Nggih pawonan nih ku diceker Mas Abun ini kok. Oke. Niki sahabat Tumang. Tumang. Tumang nih ku pawonan nih yang. Oh nggih nggih nggih. Sing kados damel tilem kucing zaman Rian kan? Nggih ke pawonan. Tilemnya enten ngoten nih? Nggih pitung dinten. Praos kula jaman semonten niku kula disukani isaroh niku nggih sinyukane nggih tiyang niku lho Pak sing enten pawonan niku jaman semonten Nyai Towok kaki Towok boten tuwek wong tuwek ungkuk ngono napa sing diwastani Nyai Towok kaki Towok niku senes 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 ning kon pawonan nggih nggih blangkonan Belangkonan ya? Nggih, anune iki klambine iki sorek-sorek. Pripun isaro diparingi pripun? Di prasane nyoyo ra diparingi, ini prasane iku sing mecang kok kuwi ngono oh. Namung Mas. Tapi rene wonten gurune nggih. Nggih wonten guru. Kene gurune mumet niku. Nggih. Badare niku pripun? Krause napa biasa-biasa mawon? Biasa Mas. Biasa mawon nggih. Wong kula niki didel to Mas jaman semen. Batur kula bodho iso kula subuh nika Mas mboten sakit lho. Mboten sakit Mas. Nggih, mboten asal ditulis Mas.
terus baleni malih. Wah, lah ya diulangi aku digremeng karo guru. Ngerapalne niku. Nggih. Mboten asal ditulis. Mbak, ndak oleh ditulis lah. Tapi lek direkam mboten napa-napa. Biyen yen mboten nenten merekam. Nggih, nggih, nggih. Biyen ki ora ning rekaman. Iki yo lagi mencangi neng danyangan. Teng danyangan. Nggih. Berarti mboten sembarang tempat ngoten mboten. Mboten, mboten nenten yo. Biasane kan nyuwun obor rampe barang nggih. Mboten, mboten. Niku mboten. Nggih, nggih, nggih. Kadose sementara cekap semanten riyen Mbah Jari. Nggih. Menawi lintu wedal wonten kesempatan malih kula tak sowan mriki malih. Mboten apa-apa nggih. Tambah sedulur. Kadang ngaten niku pripun mangi iki aku iki kan dilebokne ning kono iki piye iki. Napa ne? Aku ndak bahaya. Mboten, mboten. Niki damel informasi napa nggih namine? Informasi teng tiang-tiang napa kersane bangga dados tiang Jawa ngoten Mbah. Ilmu-ilmu kados ngaten iki kan pun mulai punah. Kaya arep dilangi kabeh. Lah niku lho. Nggih, mangkana niku kula kan nggih istilahnya kados nglumpukne balung napa? Balung sing kececer ngoten. Nggih, sowan pini sepuh kados jenengan, kados tiang-tiang napa? Sepuh-sepuh ngoten niku nggih kula tangkleti ngaten iki. Mengke kersane tiang Jawa niku mboten ilang jawane ngoten nggih. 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 Nggih, matur sembah niku. Pokoke sing penting mboten risiko. Mboten. Nggih. Mugi-mugi informasi saking jenengan saged ndadosaken referensi ilmu tentang rencang-rencang lan dadosaken tambahing pengertian. Yo, nek saja ndak anu yo aja disetel. Oh, nggih. Yo. Leres. Yo, iki jenenge wong biyen karo saiki wis anu lho, Mas. Nggih. Leres. Wong biyen. Nggih. Sementara ngoten riyin Mbah Jari mbok bilih wonten kekirangan satok kelepatan mbok menawi kula kirang sopan lan kula nyuwun panduk kirang. Wes kula nyuwun ngapunten ta. Sami-sami. Pun atenten Mbah Jari. Oke. Okay.